kita dirnepluh prahoto rituan sengkolo sirno kang memolo akarana karenan mardi siwi sinawung resmining kidung sinupa sinukarta mereka karto pakar tining ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji anak-anak ungger kabeh para bocah-bocah ana ing Dandang Mangore. Kowe kala ludra, kala bejana, kala telaga lan kabeh wae. Inggih. Wonten timbalaning adawuh. Inggih wonten timbalaning adawuh. Adal. Wonten timbalaning adawuh. Kanjeng Ibu Bathari ngawi dumateng sedaya jim setan prikayangan. Para siluman-siluman ingkang manggen wonten ing telenging Dandang Mangore. Adalah. Enten gawe Kanjeng Ibu. Dina iki kabeh kowe tak dawuhi supaya lumawat ana ing negara Ngamarta bagi tugas ingkang separo lumawat ana ing negara Ngastina. Awak dhewe piye carane gawe karang abang, gawe kantrakaning para Pandhawa lan Kurawa. Aja ngasih anak turun Abiyasa kuwi iso dadi perdamen merga iki wis dadi jangkaning dewa, dadi jangkaning jagat. Inggih. Kepareng paduka bejang dinten menapa antuke sedaya para putra-putra nglampahi pakaryan. Ora ketang sambung obor celok lintang mangkata dina iki.
ilahing Om ilahing awi geno mastu purnama sidam mastu silat mringwang jagat karana siran tondo kawisaning busana sono sinawung langen wilopo estu maksila stantun lampahing budo sinandur tutur katulo telo tulat mrelap yang paradya winirisuta ngumpama prameng nistara karana diya tumiyang jaman purwa winisuda tra ingkang dina Madawa pinarat ditameng lalata mangya tekapasaning Gupita tanwun renggeng pralamban matumpa-tumpa marma panggeng panggung sang Purwengkata segebyar dumadining wayang purwa purwaganing kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa ingkang rasa yen to linaras wae karaos kulat sarira hang rasa wani muring diri rasa ngrumangsa-ngrumangsan lir jalma ngilu ing kaca jarwe wis rinaku pertaing carita ala becik wis ginelar jroning pakeliran yaiku sejatine hamirsani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Daru mangkartika pinurba kodrating Sang Hyang ingkang maha kuwasa lah negari Bundita ingkang pinurweng carya samangke ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adi luwih dasa 10 purwa wiwitan boten wonten ingkang saged kembari kadidene negari Ngastina ya negari Gajah Hoya ya negari Liman Benawi ya negari Puru Janggala negari kang panjang bunjung pasir pawukir kemah ripah loh jinawi tata titi tentrem karta puraharja basa panjang marang adawa kunjung iku luhur pasir ngarepake samudra wukir ngungkurake gunung basa gemah kathah jalma dagang datan kendhat lur tanpa ana pedhote sinambi sesendonan sindan pul garu lukune anggiring praja kayane basa loh jinawi loh umumang tulus jinawi murah kang sarwa tinumbas subur kang sarwa tinandur kenging binasaken nalika semanten negari Ngastina lagi ngancik ing jaman kencana dasari negara kang gedhe obore padang jagete atepe tumarane turta kasusuring manca praja sinten to kocapa Dasanama Nira lamun dewa hawa wisik pandhita peparep ting mriku hajejuluk Sang Nata Prabu Suyudana ya Sang Nata Prabu Duryudana Gandari Suta Dastra Atmaja ya Sang Tri Pamangsah Nalendra gagah piteksa godhek wok simbar jaja Nalendra ingkang kasinungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendhat dinara menter ananging imane tasih ginakaken watak adigang adigung adiguna pramila boten kinaya-kaya menawi Raden utawi Sang Prabu Duryudana tansah dados kekiwaning ingkang Eyang Saptawarga inggih simbah kakungipun ingkang minangka dados pandhita kinarya wangsit wonten ing pertapan Saptawarga kocapa kaos tinggal wonten ing paseban negari Ngastina punika to Prangkanata inggih sang wrangkaning Buminata negari Ngastina teng mriku dijuluk Sang Rekyanapati Harya Sengkuni ya Tri Gantalpati ya Tri ya Sang Harya Suman wonten ing sawingking menika pandhita agung negari Ngastina peparep Dahyang Durna ya Sang Kumbayana ya Sang Resi Durna pandhita buntas kawiyose sidik paningali sabarang pangendikane dadi turta kasinungan kadegdayan ingkang langkung pramila boten mokali ento panjenengan dalem Sang Resi Durna minangka dados pujanggane Sangya para Pandhawa lan sangganing para Sata Kurawa. Datan kantun piswanan ingkang boten utawi beneh kalian adat sabene inggih rawuhipun
para kadang-kadang Pandhawa inggih kadang tarunanipun Sang Nata Prabu Duryudana. Ingkang nalika semanten sampun angsal nawala undangan supados angrawuhi lan ugi anjumenengi wonten ing negaring Astina bilih. Nembe madhekaken pujangga enggal ingkang kinarya anentremake kuwin angusadani lakon Pandhawa kelawan Kurawa. Sinten to? Pandhita kinarya wangsit ingkang jumeneng lan dipun suwitani dumateng sangganing para sata Kurawa nun inggih Sang Resi Kunjana Warsa ucap nalika semanten Sang Nata wis miyos ing siti inggil binaturata lenggah gampar kencana seslemek badut permadani jinebaran sari sari kungaslisah jebat kasuri gunanda mangambar arum kinayep ampilan jan sangganing banceti jajaran prajurit ingkang caos hormat nalika semanten Sang Sinuwun Prabu Duryudana dereng kersa angendika tuhu wijiling pangendika ingkang dereng kababaring resan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ing ajabing tawang angin ngendi gone nyang kalihing kangkung
jagat dewanata aludewa jagat dewa Bathara anak Mas Prabu Urupati nggih anak Mas Prabu Suyudana lho nggih Kanjeng Bapa Pendhita Punjana Warsa ya kaya ingkang lelampahan sing wis tak critake kaya mau kuwi crita ingkang pundi crita sing tak aturake ana ing saklebeting Datulaya lho nggih sadurunge aku nerasake utawa nerusake apa sing bakal tak sebdakake marang kowe para putu-putu Kusata Kurawa sadurunge Suman inggih kula wonten timbalane ngadhawuh Bapa Penemban Dahyang Durna ya Begawan Durnya lele Astakus wala salu gembal samorante Allah nggih Penemban walah wonten dawuh menapa panjenengan nimbali dumateng sowanipun ingkang pun pripun nggih kula nek ajeng matur putra le jenengan wong dhewe iki umure padha tur dasare aku karo sampean iki padha-padha resi padha-padha brahmana ming wae panjenengan menika sakniki kapantek minangka dados piyai ingkang dipun pitadosi nggih wonten dawuh nuwun sewu nuwun sewu piyai ingkang dipun pitadosi menika menggah kersa panjenengan kados pundi Penemban kula menika dados pujangga wonten ing negari Ngastina menika nek 30 taun wis punjul nggih parandene kula niku nuwun sewu kula mboten kok badhe ngame-ame utawi ngoman-oman dumateng Nalendra Ngastina niku babar pisan kula menika namung diparingi bumi saka 5 setunggal angka kalih niku namung diparingi titian aludokar ingkang kawastan Susuki Kencana nggih ning parandene panjenengan kok sampun dipun paringi bumi kamerdikan ingkang wiyar wonten ing satelenging Kuban Harga kemulan nggih wonten ing laladan negari Ngastina piye yo kawon kula perbawen dumateng panjenengan ning semanten kula tetep boten gadah raos iri drengki srai dumateng panjenengan bekti kula konjuk nggih Penemban yo Durna kula wonten dawuh aja kowe ngomongke perkara kang ngene iki ana ing saklebeting Datulaya ora patut awak dhewe padha-padha dene Penemban padha-padha dene kiai kok wedi kesaing wedi keberbeke aja kala mangsa aku ya mesti bakal mbutuhke marang jeneng sliramu semono uga sliramu mbutuhke marang panjenengan ingsun mula awak dhewe iki mat sinamatan daya dinayan kuwi malah langkung sae luwih apik ngono Penemban Durna inggih kula ki namung saderma gojek ngaten kok Penemban salajengipun wonten dawuh napa nuwun sewu menawi dipun keparing matur sinuwun Prabu Duryudana ingkang lenggah wonten ing sak ngajenganipun panjenengan dika mabukuh ngabiyantara Susila Astawa inggih Susila Astawa alon-alon nuwun Penemban piyai sepuh niku nek ngomong ilate kadang cuk keplese-plese nggih menika kadang-kadang taruna kula saking negari Ngamarta nggih menika ingkang dipun kundhangake para satriya Pandhawa 5 cacahe ingkang pambayun rayi kula Prabu Kuntadewa ingkang angka kalih nika sing gedhe dhuwur nika sing gamben awake gagah pideksa nika adi kula ing Jodipati inggih menika Raden Werkudara kala wau ingkang siba wonten ing sak ngajenging joglo parpatan bangsal Srimanganti negari Ngastina nggih panengah Pandhawa ingkang kala wau sungkem dumateng panjenengan nika inggih salajeng ingkang kembar kemanian baguse padha wicarane padha wau sinten nika rayinipun kula pribadi lan rayinipun adik-adik kula Pandhawa ingkang mijil saking Bibi Madri nuninggih Nakula lan Sadewa mekaten Penemban adalah walah lah kok jebul basan dilebokake ana ing sak lebeting Datulaya kok edi
Apik banget yen to Pandhawa karo Kurawa dadekke siji Kurupati nggih. Berkah pamuji paduka ingkang kawula suwun. Bapa Penemban Kunjana Warsa. Ya. Sabanjure anak Prabu Patih Sengkuni Dahnyang Durna lan para Pandhawa ingkang nembe wae rawuh. Inggih, kula wonten dawuh. Inggih, kula wonten dawuh. Wonten dawuh Penemban. Inggih, sungkem kula kunjuk ngarsanipun panjenengan. Wah. Aku ngaturake basaku katura. Dinten menika kula badhe matur, cetak gampang aku bakal nganggo basa ngoko wae dina iki. Rungokno sedaku para putu-putuku Pandhawa lan putu-putuku Kurawa. Nadyan aku iki keperang pendhita wingi sore sing nembe wae manjing mlebu ana ing sabut-saben negara Ngastina ning parandene. Parandene aku iki ngrasake prihatin nandang rudatin. Sebabe apa? Pandhawa karo Kurawa kuwi loro ning atunggal. Loro ning atunggal sing ora iso dipisahake duk nalika ing semana. Ana lelakon ingkang mestine kowe wis ngerti sejarahe yen Pandhawa karo Kurawa iki isih misanan utawa sepupu. Inggih. Apan makaten leres Penemban? Nah, sabanjure aku bakal cerita. Sae ugi panjenengan Prabu Suyudana apa dene kowe para Pandhawa. Kowe loro ning atunggal bingkreh jempalian lungsang puyang tumbuk bentus kuwi ming jalaran negara Ngastina iki to. Nggih. Unta kula wonten timbalane ngadhawuh. Lah ya ngono. Piye Dara? Wah, omong sing kanthi prasaja. Yo. Inggih Penemban. Nah, saikine ingsun bakal paring dawuh lan paring sabda. Ingsun bakal njabarake piye to perjuangane mbah-mbahmu biyen anggone mbangun negara iki nganti direwangi muncrating ludira blabaring waja ming gawe kamulyane anak putu parandene kowe kabeh. Rungokno putu-putuku. Lah kok kowe kuwi mentala ming karisila tumpang kendangan dengkul ana ing negara Ngastina kok malah do rebutan kuwi. Ladalah brebeg kupingku. Brebeg kupingku. Nggih. Kurupati wonten dawuh. Ora imbas-imbis. Nggih. Kowe iki nalendra. Nggih. Aku bakal nyejarahke biyen mbahmu sing buka cithak cikal bakal ana ing negara Ngastina kuwi kudu mbahmu Abiyasa. Mbahmu Abiyasa ki ngelintir ke Prabone Prabu Sentanu. Tak kandhani. Dadi kowe aja rumangsa. Dumeh kowe iki saiki wis disembah-sembah kawula, dumeh kowe iki saiki diajeni wong akeh ning mbahmu kuwi ya ming padha karo aku. Padha ming pendhita, padha ming brahmana. Derajate kuwi ya nek saiki ming kiai kampung. Kaya aku ngene iki, kaya aku. Inggih. Ora kok turun trah wong gedhe iki ora babar pisan ora. Inggih. Ning Prabu Sentanu tak unggahke nasab lan tahtae. Prabu Yayati kuwi sing buka cithak sak banjure negara kalingsir dening Prabu Nahasa. Ana ing perang ageng nalika semana Prabu Nahasa nglintir keprabon utawi mbadalaken keprabon ana ing Prabu Kuru. Ha iki sing njur dadi dasanamamu Kurupati iki saka Prabu Kuru. Sak banjure mandhap ana ing Prabu Dusmanta. Bar Prabu Dusmanta Prabu Barata. Bar Prabu Barata iki Prabu Gajahhoya. Inggih. Rungokno kuwi Werkudara. Oh, yo. Mulakno nek Ngastina ya negara Gajahhoya kuwi oleh jeneng saka mbah-mbahmu biyen. Sak banjure Prabu Kuru lan Prabu Pratipa gek tekan mbahmu Sentanu kuwi parandene Mbah Sambung. Ngono tak kandhani lho iki. Wah, yo. Sak banjure aku bakal ngomongake marang kowe kabeh. Nek kowe gugu karo omongane wong tuwek iki, saiki aku ora bakal suwe-suwe anggonku sowan ana ing negara Ngastina. Ming nek kowe gelem gugu. Inggih. Kahanan ora tentreming Pandhawa karo Kurawa kuwi wis ngerti dalarane urung? Dereng.
babar pisan katujau jojo kula kabeseta kula dereng wanuk napa perkawis ingkang dadosaken kula lan adi-adi kula para Pandhawa menika boten rukun. Dara, wah iya rungokno panjenengan ingsun. Anak Mas Prabu Punta. Nun inggih kawula ngangluaken jangga nilingaken karna Mas Tuti dawuh paduka penemban. Iki ana titah pawongan siji sing gawe gara-gara marai kowe kabeh ora rukun. Nek pengin ngerti kowe aja kaget para Pandhawa. Inggih. Saestu kula ngangluaken jangga. Napa inggih wonten Durjana Cuti lan wonten parang muka ingkang mlebet? Ora, kabar pisan ora. Ora wong Joban utawi wong Jaban rangkah sing gawe huru-hara ning negara Ngastina lan ning Amarta. Ananging malah wonge dhewe, ananging malah bocahe dhewe parandine. Wong macu kiling bali lungan. Pengen ngerti kowe. Wah. Yo, inggih sinten menika? Ora ana liya kejaba. Ki Lurah Semar Badranaya kaget semua ingkang wonten ing Datulaya. Kagiat risang kapirang urinanggol lagi nempit-gempit dosang retnaning bawono Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Kala wau kula dumateng kadang perda kula Kakang Mas Nakula lan Kakang Mas Janaka kembul bujana wonten ing madyaning bangsal Sri Manganti. Ananging kedadak raos kula keslomot nuwun sewu keparenga kula munjuk atur ngabiyantur ngarsanipun Kakang Mas. Sadewa. Aja kowe nepak bun-bunane wong sak Prajanegara Ngastina merga pakertimu sing ora duwe andhap asor lan unggah-ungguh. Nggih, nggih. Kula ngrumaosi nek kula menika mboten gadah tata krama. Kula menika mboten gadah unggah-ungguh lan subasita. Utamanipun dumateng sedaya para pinisepuh negari Ngastina ananging wonten perkawis ingkang kedah kula aturaken Kanjeng Koko Prabu. Wah, Sadewa. Kula wonten timbalan ingkang dawuh Kakang Mas. Pinggira. Ora mirang-mirang karo wong tuwa. Wah, deplok dasmu. Nuwun sewu Kakang Mas. Menawi panjenengan badhe deplok mestakanipun Kang Rayi kula sagah ananging kula kedah matur. Kedah wonten perkawis ingkang kula aturaken. Wah. Mbek kapan bapak ni awak dhewe ngajari kurang ajar marang anak-anake? Nuwun sewu menika mboten piwulanging para Sudarma mboten. Ananging menika merentol saking jiwa raga lan manah kula pribadi Kakang Mas. Penemban nuwun sewu kula mboten wonten wigati dumateng kadang perda kula ing Ngastina ananging dumateng panjenengan. Adalah sapa iki? Kula wuragiling para Pandhawa nama Raden. Raden jenengku sapa, Gas? Raden Sadewa. Lali kok ya. Wong nesuwe kadang lali kok. Mengku werdi piye kowe? Nuwun sewu keparenga kula matur. Panjenengan menika buka kitab napa umpama serat-serat menika serat napa? Umpamiya panjenengan menika mbikak prembon-prembon napa? Lah kok Semar Badranaya inggih pamomonging para Pandhawa minangka dados ama tumraping Pandhawa dalasan para Kurawa anggenipun mangun bebrayan agung. Pundi buktinipun ingkang waget panjenengan buktekaken ngarsanipun sagenging para putra-putra utawi para wayah-wayah paduka. Mundura kowe ngger cah bagus. Iki urusaning wong tuwa, urusaning wong waskita. Kula nuwun sewu pitados panjenengan wong ampuh.
Panjenengan punika wong linangkung kasektene bebatan, panjenengan punika saged pirsa sakjroning pinarah. Ning nuwun sewu penemban. Boten ming panjenengan kemawon, boten ming panjenengan kemawon. Sadewa, Kula wonten timbal ing dawuh Kakang Mas. ora kok aku lumuh kesosor kawibawane. Dina iki kowe ora tak keparengake lenggah ana isi tinggil kene. Kowe wis gawe buteking banyu ana ing negara Ngastina. Nuwun sewu. Lah kok panjenengan nundung kula niku dos pundi? Wah, Sadewa. Ora ngisin-isinke mangkat bareng. Lah kok ning tekan kene kowe arep memirang karo aku. Nuwun sewu Kakang Mas. Perkawis kula kalih panjenengan mangke diterasaken wonten ing ngajeng Datulaya penemban. Menawi panjenengan tiyang sekti ingkang linangkung kula tantang panjenengan kowe lah dalah. Nungkak krama karo wong tuwa. Boten nungkak krama dumateng tiyang sepuh ananging panjenengan menika boten pantes dados tiyang sepuh. Kula aturi medal jawi walah dalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bagong niki. Inggih. Kula ingkang sowan ngabiyantara ngarsanipun sinuwun Prabu Puntadewa nuwun sewu niki mboten usah beto suluk-sulukan, mboten usah beto. Raos kagem pathetan ta raos kagem jejeran. Kula niku kaget kala wau niku. Lah kok bendara kula inggih menika aduh sapa iki jenengane Paijo kok Paijo sapa kuwi bendara kula niku lho pragiling Pandhawa menika Sadewa. Nggih Paijo nggih bendara kula Sadewa kok melajar saking Datulaya Negari Ngastina. Yo, ana perkara sing ora perlu kowe ngerteni. Sak banjure ana wigati apa dene sliramu sowan tanpa tinimbalan ngabiyantara. Ana ing negara Ngastina kene mongko adat sabene. Kowe minangka dadi pamomonging para adi-adiku Pandhawa kok kowe mlebu ana ing Datulaya Negari Ngastina. Ora kok aku ngomongake utawa ngasorake marang derajatmu Bagong. Prayogakno anggonmu ngadhep ngabiyantara ngarsanipun panjenengan ingsun lan kabeh para bendara-bendaramu. Inggih. Nggih. Namung saderengipun kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk ngarsanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa. Inggih wong niku bos kula ingkang mangka kalih sungkem kula kunjuk ngarsanipun panjenengan bendara kula Prabu Suyudana. Yo tak tampa dadi bombong ing atiku. Inggih, kula senengane bombong kok. Bagong Ratlometan kowe. Wis wana ing kraton ki Bagong. Inggih, Penemban. Bekti kula kunjuk Penemban.
Iya Bagong, heeh. Pangestuku tampanono. Nggih, sanget kula andhedaken jimat paripe dayaning kasantosan. Nuwun sewu sinuwun niki kula mboten badhe dangu-dangu antuke matur ngabiyantara ngarsanipun jenengan. Yo Bagong ana wigati apa? Menawi kula kepareng mungkur kalih panjenengan angsal. Wigatine Kula menika mengku kersa utawi mengku werdi kalian bendara-bendara kula Pandhawa. yo. Tak kei palilah kowe ngungkurake aku ngadep marang bendaramu. Inggih. Rasaning tias gung kayung yun ana wengi lukitaning kalebu gambar ana klawan ing ati kabekta kudu pitutur ono. Nuwun sewu bendara kula. Bendara kula ingkang kula tresnani. Lah kok panjenengan mentala nilar dumateng praja ing Ngamarta. Jan menika mboten sumerep lan janika supe apa? Menawi sampun setunggal candra lho Gus, etang kalenggahan panjenengan menika medal saking negari. Para kawula sing badhe ngaturaken kitir pajak kalian, aduh, maksudnya ajeng sowan ngoten. Kalian bayar BPKBS teng alah yung, alah. Kalih badhe ngabiyantara sowan ngansanipun panjenengan menika sami merantos ndara. Kula aturi panjenengan kondur. Bagong, Kula wonten dawuh. kowe balion dhisik wae ana perkara ingkang wigati ning negara Ngastina. Perkara para nayaka lan kawula negara kuwi pikir keri. Napa? Tegese ora pikir keri ananging sapurnaning lelakon iki mengko panjenengan ingsun mesti bakal nglayani marang Nglayani iki basa apa? iya supaya ne para rawuh midhanget lan paham apa sing tak ngendikake Bagong. Nuwun sewu. Lah njenengan punika sampun setunggal candra lho. Gus, Ndara Werkudara. Wah, yo. Rasane aku nembe wae sedina sewengi swanana ing kene. Lah kok kowe matur marang barep kakangku kok wis sesasi. Aja gawe-gawe anggonmu. Matur ngabiyantara. Mboten. Jenengan kan supe apa? Perkara apa kok aku iso diarani lali Bagong. Nah, iki jenengan emut napa ingkang dipun ngendikaken Kanjeng Eyang? Alala tanalul ilma ila bisitatin ngono kae. Intine kumpulana wong-wong bagus, kumpulana wong-wong sing apik. Nek jenengan ngumpule karo wong-wong sing ora patek apik, ayo. Wong lakoni maksiat ki ra krasa kok, Gus. Sesasi wis dangkrang ninggal praja wae, rasane kaya gek sedina sewengi. Ya wong setan ki le nggodha mathuk banget ta. Jenengan punika nek mboten kondur niki negara Ngamarta mangke didemo. Bagong, ora celumetan nek kowe ngomong. Matur ngarsaning para bendara-bendara apa meneh iki nalendra ning negara Ngamarta. Nadan kowe iki punakawan, ning kowe iki kudu duweni unggah-ungguh sing becik. Inggih, penemban, kula niku nggih diwulang tata krama kalih Bapak Semar. Ning dinten menika purun mboten purun, angsal mboten angsal, panjenengan kula boyong kondur wonten negari Ngamarta. Menawi mboten niki kabeh demang-demang lurah-lurah lan bau-bau sak kecamatan Ngamarta badhe demo protes wonten ing negari Ngamarta. Kagiat kabeh ana ing negari Ngastina.
kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit gembit ing di ngapura aku sing maju ana ing sak pengarepan pasuryanmu Bagong kowe malang kerik ngarsaning pendhita agung anjenengan nggih malang kerik kok jenengan niku sinten kula dereng manut tepungake aku Resi Kunjana Warsa ya panembahan Kunjana Warsa wah rapatek kondang iki sajake rapatek tepung iki tinggal udut wae nek ngono Slometan guyon ora papan ning kene iki Datuloyo nggon luhur aku minangka dadi gurune para Pandhawa lan Kurawa ora nrimakake oh dados jenengan kula sakniki guru ting mriki ya oh ya di ngapunten nembe mangertos kula kan ming lurah desa kula kan ming wong cilik ning nggih niki kula badhe matur kula niku badhe boyong bendara-bendara kula Pandhawa kula niku sing momong lho jenengan iki ming guru ning kula sing momong ya nek sampeyan iki guru sing apik tenan nek guru sing apik nek guru sing apik iki wajib disuwitani wajib disungkemi tangane ning nek kaya nuwun sewu lah kok jenengan wis kayane aku iki wong goblok ning aku krungu sing diomongake sampeyan mau aku ki yo kupingku ki rung budhek sampeyan ngrasani kasugengane bapakku iki apa sampeyan ki wis serep nyawa apan mengkono bener apa sing dingendikake Begawan Kunjana Warsa sing dadi tuk sumbere ora rukune Pandhawa lan Kurawa ki rana liya kejaba bapakmu olah dalah ya saniki kula tuturi dumateng Raden Sadewa nek mekaten teng Jawi menika enten lapangan bal-balan ambane iso damel Liga Indonesia nggih menika lapangan negari Ngastina Diraja ora nganggo Diraja Ding Ngastina tok lirmu kepiye kowe ngandhakake yen jaba alun-alun kuwi ana wujuding lapangan nah ning mriku nika kula mboten seneng Bandayuda dumateng sinten kemawon ananging menawi panjenengan kok badhe ngertos nggih to badhe ngertos kadigdayane Bagong kula niku wong goblok kok murid wae kudu kok apa meneh guru kula niku sanes guru sanes murid kula punika pokoke wong masukiling balungan ngendikane jenengan kula wau kuping kula ya yo pancen ngono dadi kahanan lelakonmu alah sakarepmu jenengan ngendikake napa jenengan mitnah bapak kula jenengan mitnah dumateng keluarga kula mboten masalah ning niku ming tenggen lambe kula ya ta ning ati kula kemropok nuwun sewu penembahan ati kula kemropok teng mriko nika ajanging wong bal-balan ila dalah kelakon tak tendangan bebas tugel gelum walah dalah kowe arep tendangan bebas kaya gamben men sikilmu wah tak lemparan ke dalam ajur sak pandamu kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit gembit wah puno awanmu ora duwe unggah-ungguh wah Dara werku Dara wah Duryudana kakangku aku ra bakal gelem dadi sumitra lan kancamu ana ing pasinaone bapa penemban Kunjana Warsa yen kowe ora iso nglerem lan ngedem-edem puno kawanmu lan adimu Sadewa wah Lilanana nyuwun pamit dina iki yo semanten ugi kula Kanjeng Kokro ya telangening kalangguan aglar pandan moncar dina
ler kekunang surem sorotetan padang kasorga jaring purnaming gagana leng-lenging driya mangu-mangu ganduhan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulusa sang dyah utama Paman Arya kula wonten timbalaning adhawuh nggih anak Prabu Bapa Penemban Durna Wonten timbalaning adhawuh Gus siramen mawi tirtaning kesabaran nek ming gur Bagong Sadewa menika kula mestani ingkang pun bapa menika alah niku perkara gampil, perkara ingkang sepele. Iki Ingkang wigati pundhere kemawon. Menawi anak kula Prabu Darma Kusuma pun kenging manahipun pun kerogoh atinipun tartentu badhe dipun tutpureni utawi dipun susul dumateng adine ing Madukara nggih Janaka nadyan ora mlebu ana ing Gatulaya ning mesti sarujuk mekaten. Inggih. Salajeng panenggak Pandhawa njan pun pirsa kiyambak ngata pun terhipnotis dan terbius oleh apa ki jenenge? Oleh anu sandiwara kita. Oleh sandiwara kita ngono. Pramila panjenengan ampun sumelang panjenengan ampun samar. Monggo Gus, monggo sinuwun menawi panjenengan badhe nerasaken lampah. Inggih. Kados sampun boten wonten dawuh manih Bapa Penemban Durna ing saka lima lan sedaya para pinisepuh negara Ngastina Paman Harya wonten timbalaning adhawuh nggih babar pisan bubarna kang padha seba sangganing para Satukura lan Ayaka negari Ngastina jeneng ingsun kundur kedaton nunggih mastuti dawuh sabda pangendika panjenengan angger anak Prabu Duryudana kaya wis ora ana dawuh meneh Paman Patih Harya Sengguni Purna gatining pananggilan sawise lenggah dampar kencana jelek saking palenggahan kinapit sangganing para mbancenti lan pager ayu negari Ngastina nalika semanten kondanging lan uncaraning sang nata negari Ngastina kaya tansah sesanti kamulyanira.